Koko Prabu jimat sembahan kula, Koko Prabu mangayawan kula. Sampun andadosaken cuwaning penggalih. Jengandika Koko Prabu, kula boyongi wonten negari Ngastina dinten sak mangke. Mboten benten kaliyan lampahan ingkang sampun nglambah. Pendak-pendak ingkang rayi nglempahaken sangganing para sepuh. Pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewaken ingkang bene kaladat ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dhateng para Pandhawa Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula. Yayi jejering kula menika tiyang sepuh nyatanipun pendak-pendak kula katimbalan sowan wonten negari Ngastina pangajaping manah kula wiwit kula bidhal saking negari Mandura prapteng negari Ngastina. Mugia samangke Yayi Prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kaprajan, perkawis kanalindran, perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi. Nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sowan katimbalan tumunten sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina. Yayi Prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa apan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina. Upami Paduka Yayi Prabu kepareng rembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa enggal cupet yuswanipun. Kula kepengin Pandhawa samangke sirna saking lumahing bumi kureping langit. Nuwun sewu. Dasaripun menapa Yayi Prabu paring dawuh mekaten? Krana truna priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang Sabtawarga. Sumangga anggenipun badhe pestani. Nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang, gesangipun Duryudana boten manggih katentreman. Anggen kula dados Nalindra boten jenak, tuwin boten tentrem. Mila pangraosing manah kula, petangan kula dados Nalindra saged tentrem. Menawi Pandhawa sampun ngathang-ngathang dados bathang. Menawi Pandhawa sampun sirna, menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan Koko Prabu Wilatala. Jagat wasisaning Upacara Wayaktura jagat. Yayi, nuwun sewu. Estunipun menawi papan parpatan agung titikalenggan menika kinarya ngrembak anggenipun Paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten. Waya sing pangandika Paduka Yayi Prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anggenipun lenggah dampar keprabuning Ngastina. Mendhawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados Nalindra. Yayi, nuwun sewu. Nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos-atos. Daosipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa. Satemasa menyebat yen to Yayi Prabu menika nuwun sewu Nalindra ingkang pambekipun singlar saking kautaman. Ketitik kula nuwun sewu. Pandhawa mboten nate gawe kisruh, Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina. Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran Paduka. Nanging pendak-pendak Paduka ngawontenaken pasewakan menapa to sababipun piya sing pangandika Paduka Yayi Prabu cetha tur kapireng sangganing para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kureping langit. Yayi, menapa boten lingsem? Menapa boten Paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng Paduka Yayi Prabu Duryudana? Badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa. Menawi Duryudana sak kurawanipun menika boten gathuk, kula boten mathuk kaliyan para Pandhawa. Pandhawa menika tumrap kula satru, Pandhawa tumrap kula menika mengsah. Mila boten perlu kula tutupi malih. Pandhawa tetep kula anggap mengsah. Mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan. Namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika ngruput anggenipun sowan kersanipun pangayanipun Gusti Akarya jagat. Nuwun sewu. Blaka suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa. Menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning datulya menika ateges kula menika mboten saged lenggahi jejering wong tuwa. Sinengguh
Baladewa menika mbanci di Bansiladan. Mila menawi wonten parapaten agung negaring Astina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning datu ya menika. Menawi dipun keparengan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan ditenggelangan menika Yayi. Oh Prabu, wonten dawuh. Menawi ngaten kula Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten kula Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung dukuwining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha nadyan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negaring Astina. Bebasan kadidene angem muli dhateng Parasata Kurawa miwah ingkang rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu sumendhe dhateng para Pandhawa, ngrangkul dhateng para Pandhawa. Sumangga aripun badhe mestani. Sumangga aripun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yai Prabu. Nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken. Nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadange. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Astina Batin wonten ing negari Pandhawa, kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri, kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung nampakaken dhateng gesang kula piyambak. Sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedosan. Ing nyatanipun bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute. Paman Haryo wonten dawuh nggih. Menawi saking pamrayognipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Menawi paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lair batos kalian panjenengan, sinten to ingkang boten lair batos kalian panjenengan, tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau boten mathuk tuwin boten sarujuk kan pemanggih paduka anak Prabu Ngastina. Mila benjang malih mugi ya kapitang ingkang langkung permati. Nggih, gandeng samangke sampun kebacut. Boten dados menapa. Paman Haryo kula aturi asung pamrayogi paring pangandikan. Kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure. Aja nganti pinardawa uripe ning alam padang. Menawi saking pamrayogipun Paman Haryo sekuni kados pundi? Kula nuwun sewu nggih. Menawi paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit. Inggih menika Karti Sampika ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Margi kedah kebaing pengati-ati. Krana nuwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo partikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa. Nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya. Mila kula nuwun sewu dinten sakmangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggalih paduka. Wonten mriki pinisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka, kula kinten kula nuwun sewu namung kalih. Inggih menika kula lan Kakang Prembandurna. Mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab Karti Sampika, Kakang Prembandurna sakmangke sampun gadah Karti Sampika bab pejahipun para Pandhawa. Bawadurna wonten dawuh kados pundi gumerti kelempul Bapak Durna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu nggih. Menawi pejahi para Pandhawa menika janjanipun gampil. Inggih. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menika tumrap kula mayan. Aja gegampangke lho Kakang Durna, bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Pandhawa nyatane bola-bali tak kerenah patine ora kelakon. Nuwun sewu.
Terus nek miturut Kakang Prambandana patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho, Pandhawa ki timbali wae ana negara Ngastina. Timbali ana negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina, mbuh separo, mbuh wutuh. Mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahareca ngunjuk seger. Ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diwenehi wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaharan sing wis diaturake nang negara Ngastina, Pandhawa mati sirna margalayu. Ose, sampeyan kelingan mboten? Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan, Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borehi wisa racun. Wekasan dheweke plak kapidara ngantos kula taleni sak awak sak ujur. Kula banduli watu, kula cemplungke wonten ing sumur upas. Nek hitungane nalar Bratasena mati, mesti mati, ning nyatane mboten. Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha. Kanugrahaning saka Sang Hyang Ananta Boga, sapa sing ngunjuk entek sak kendi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendi. 8 gendang napa 8 kendi? 8 kendi. Mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk. Dadi nek miturut kula iku pertikal sampeyan iku mbebayani. Ya nek Pandhawa ora ngerti, nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina. Sinten sing kapitunan? Menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa. Lajeng Bapak siji Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina. Puntadewa diaturi teng negara Ngastina, tumuli diracun tekaning pati. Werkudara tekan negara Ngastina diracun tekaning pati. Mbaka siji urute Janaka, bar Janaka niku Kulasedewa diracuni mbaka siji mesti tekaning pati. Nuwun sewu. Nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu Kakang Sirna Werkudara ngamuk. Pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki niku ya iku pertikal sing ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Nuwun sewu. Pandhawa dinampake mangke riyen niki ya angel padake mikir kaya ngaten iki. Pandhawa diobong ta negara Ngamarta. Nuwun sewu lho sampeyan niku nek diwigo kok kayane gampang banget. Ana tetembungan wit gedang awa pakel. Teng pundi niku? Lho, mboten teng pundi niku utawa basa sing ngandhake wit gedang awa pakel omong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun ngono sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iya, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendu. Duwe nyenggol dhateng priyagung lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu, niki parepatan. Perkara bidaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarine wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bidaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ingkang apik-apik. Ngaten nggih, Dik? Nggih. Nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang ngampingi. Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa, sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken anggur biyen. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang kang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah tecaketan kaliyan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngamping Kakang? Lho, panjenengan boten ngerti.
Pandhawa menika duweni Panakawan ingkang ampuh kegila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap, pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sami kejawi namung Semar Badranaya. Semar niku tok derajate kacepik. Ning Nuwun Sewu lho, menika pamong agung. Menika pamonging para satriya. Sapa sing caketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg, sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuwataning Semar Badranaya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Tego timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Saman ngerti dhewe to. Jaman bali segala-gala Pandhawa diobong, kudune Pandhawa wis tekaning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara piran babat Wanamarta, sampeyan ya prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat pingin kemati semet tatu mati jalma mara keprayu. Alon-alon to Kakang. Ora usah kesusu. Wanamarta menika satu mati jalma mara keprayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning nyatane gandeng Nuwun Sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning pati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karang Kaendran inggih menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Niku merga dayane Semar. Sing pancen iso dayani sapa ingkang caketan karo Semar Badranaya? Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lelampaning kesanesipun marambah makaping-kaping sampun nyariosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar wigar merga Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawi saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangandika sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani menawi ngantos kula aturaken saged ugi wonten ing madaning Parawatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi Nuwun Sewu Dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Menapa? Mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan, "Oh, Duna." Wonten dawuh nggih. Ingkang gadhahi panguwaos wonten negari Ngastina menika kula. Sampeyan kula paringi Purbawasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati merga wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun Sewu Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamonging Pandhawa menika kalih. Setunggal Semar Badranaya. Nuwun Sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun kula aturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate pisangan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dek Pati sampean kok kian mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang pikir to? Nalendra ireng cemani. Pati to. Oh, Dek Pati ki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Bodurna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi majeng. Nggih. Ngestaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wae maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan Wirbawatara kala wau dereng patiya cetha, dereng patiya gamblang. Mula mang cethake Ratu Ireng Cemani wau sinten? Oh, panjenengan kok ya aneh-aneh kok. Dadak takon barang menika menapa? Lha nuwun sewu, ingkang dados Nalendra pangayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to? Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi Nata Ndarawati inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pangayomanipun para Pandhawa. Inggih, krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa
mboten saged dipun pejahi pondha mboten saged dipun damel sakit pondha mboten saged dipun damel lara utawi pecah krana wontenipun Sinuwandrawati lan Semar Badranaya ateges panjenenganipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke ngaten nun ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekani mati nek ratu ireng cemani karo Semar disingkirke ya ngoten mboten nggih lha pripun to kula salah lho nek tak takon Kresna menika sinten Kresna menika Ratu Ndarawati saliyane Ratu Ndarawati Kresna menika kadangipun Setyaki salyanipun Setyaki Kresna menika sesembanipun Patih Udawa pripun das pundi aja guyon lho Kang wis iki didukani kok malah sembrono sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik sing kula takoke mboten niku ning Kresna menika sambung rapete apa karo Baladewa menika rayi panjenengan saniki kula takon karo sampean nek sampean duwe adi monggo adine bakal dikrenah patine adine bakal diancam patine mesti mawon kula mboten trima wong sing arep ngancam patine adi kula menika wah upama manungsa pun kula jotosi kula jejeki nganti ora iso apa-apa menika tumrap kula lha gene iso ngomong lha nggih lah kene sampeyan iso omong lho lha nggih iso omong kecilik iso omong lho lah kersane pripun to sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa nek teng niku wis kebacut nesu kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula etung-etung teng niki pemudi nek sampeyan gawe murine Baladewa ana pendeta gelandang nang kono sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna piyai sepuh sing padha lengkenten iki mang wangsulan apa Bapak Durna dhewe apa paman harus ngene menawa Yai Prabu Duryudana nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekani pati Yai Prabu Kresna tak kilani dadane Prabu wonten dawuh mriki menika wonten negari Ngastina sanes wonten negari Mandura panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadu negari Ngastina Bawa Durna wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Penemban Durna sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawa Durna ning kula aturi mboten trimah kaliyan Pun Duryudana Yayi kula mboten wantun rai boten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan kados mekaten menawa kintenipun Bapak Prabu menika kula nuwun sewu gadahi panguwaos tunggal wonten negari Ngastina nanging kula boten mathuk kula boten condhok lan kula boten sarujuk menawi Yai Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa nek ora mathuk ora sarujuk kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina sila tumpang kendangan dengkul nek ora cocok ora mathuk ora rujuk tumrap kula ngapa ngrungokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula wangsul dhateng Kalimantan. Wonten dawuh nggih. Menika wadidene sowanipun Panakawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-aneh. Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kaliyan Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe gesek, tertemtu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumriki kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye Gong? Santai.
rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos terus. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petro, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jiman paripe dayana ing kasantosan. Petra padha slamet sapraptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Tak tampa pangestu tampanana. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sapraptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Oh, Petra kantong bolong padha slamet sapraptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok waslamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang to Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra. Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petra iku ndang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petra kuwi nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe iki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petra ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek panjenengan jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbageke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ya ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestu tampanana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong Padhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau sugetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong, kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora. Wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punakawan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Punakawan Petruk. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu
Monggo boten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumendhe banon kang tinumpuk boten wonten. Malah sampun boten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging saptawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe ning endi. Nek pancen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Dumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sri Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalugengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken kula caosipun Bawasesa. Petruk pripun Mbah? Kowe butuh karo aku to para kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak ning dirasake. Oh iya aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, mula kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa menika lenggahe teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah Pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahe para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekundung swalu gembol Semarante hawala. Petruk, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing Nginuk. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu pacule sirahe kok. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Mengko aku nggawa.
Aku dadi sak kepenamu kowe. Teng pundi? Petra, Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok ngelungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mengkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sing temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbak. Dan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rezeki niku tumrap kula ngoten Diar Petro isa dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro iki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, wo tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernae. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Lah aku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe ngejak sulaya karo Begawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaten kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo iso ngandikake Pandhawa lungane ning ndi? Lah nuwun sewu teng pundi papane wong neter Katidayan. Lho
Bagawan Durna sing kula wedeni apamu metu jaba Petro kowe metu jaba dhisik sampurnaning masyarakat aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono ana pendhita tak ileng-ileng